soalé Raga Bathara lagi Maya kasusul dening barisane para naga sima barong ingkang adhikaren kang mijil saking tlatah wana alas wana marta ludaya gojrek Raga Bathara putra kencang melon selatu sama Dian mantap rambutnya terurai panjang yang dikoyang-koyang dikoyang-koyang ayo barang koyang dikoyang-koyang marilah pikul berkoyang iki ana cerita sejarah putri Kadiri dupe saya borong jalaran arep dirapi lonong semadono raja saking Panaraka sakti mandraguna anambui patamboyo dewi sangka langit kang aran putri Kadiri dasar putri ayu lancera kuning marangati kayang adi dikoyang-koyang dikoyang-koyang ayo barakoyang dikoyang-koyang marilah pikul berkoyang Raga Bathara putra elu ya jos Asusul dening mandali bono para naga Raga Tatwaya Raga Baginda Naga Raga Bathara putra elok
wujudmu kowe. Ayo tandingono aku yen wani metu siji-siji tokno wadya balam. Aja sampe mati idam trembelo. Wow. Ayo. Ora sida. Semar Badanaya. Lah ya kono. Kasusul dening barisane para naga Tamala naga Bagindo. Wow. Simo barong asmanyo. Wah, ora delok tenan kepareng. Minangka apa janipun sang patih Simo barong. Ora bakal gigit, ora bakal mundur sak jangkah wae. Ojo sampe mati ngidam trembelo kowe. Gojleng iblis cacaran. Kaparat pisan pindho disabar-sabari ora kena. Sabari Naga Maheswara. Ladalah orang globok pancen globok jaran. Eyang Waramarta saking alas donya perang Bratayuda abot gumurung abot gegering cawi ramining pasewaran agung panjenengan kawula suwun bayangaken piyambak-piyambak. Sorry, pancen ora globok tenan katon kesatriya Bukara kewarisan.
rapopo bujuk ing tuwa besok padi saiki padi rodok maju karo wong bagus radian kacange dewa noreki kangasa
wong ing lodhe ade wong lemah mirip yen padi gak suka Gusti Ratih kawula sumagaken Gusti Ratih Jiwo kawula sumagaken Eyang Koko Prabu Sikobar kalah perang Lombok tenan kowe ayo sing barong dan dikoyok ke wadro dalam ojo sampe kok koni bantam belokoy Cacalaran Barat waspadakno wong antarane
Merasakan
Balakrama Indonesia. Wis pasti awan bengi mong tansah kilingan turu izin pikiranku melayang arep mangan ora doyan arep turu tansah lisian kawange asemu sayang kon ku mikir nganti koyo edan mas nun ning nganti dulungmu ning nganti parangmu kok ora hebatno opo wis kena bodho tinggal dong beliau aku sing ning desa tansah mikir sliramu tansah nunggu tekamu wis pestine nasibku aku ditinggal bojoku tansah kilingan turu izin pikiranku melayang arep mangan ora doyan Raga Bathara Putra pengen turu tansah lisian sanunggo balimu Nuwun inggih para kadang sutresna bojo kakung sumawara dalah putri ingkang sami rawuh kawula dahat kinurmatan para rawuh ingkang minulya. Wanjenipun dalu sakmenika sampun adicara atur pamungkasan pasugatan koret-koretan pasugatan entek-entekan medalipun rampak singa barong saking kawula kadang kinasih seni kuda kepang Jawi asli ingkang paring asma Raga Bathara Putra. Ingkang mijil saking lelagan dusun Gilang Kunut Tulungagung Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur Indonesia ingkang dipun pandhekani langsung dening Pemuden Raga Bathara Putra Bapak Ribut Purnomo. Sampun atur adicara pamungkas, sampun atur panglipur wontenipun ngarsa panjenengan sami. Pepilih wontenipun dalu sakmenika kawula kadang kinasih Raga Bathara Putra mbok bilih atur panglipur wontenipun ngarsa panjenengan sami wonten kledak laju ing atur
ugi saking Pancak Wiraswara, ugi saking Wiraswarawati. Kawula minangka sesulih saking Raga Bathara Putra, ugi saking Bapa Ribut Purnama. Kawula nuwun agunging ingkang tanpa pepindhan. Aturaken matur sembah nuwun sanget khususipun kagem pemerintah, khususipun Dusun Gilang Ngunut Tulungagung ingkang sampun animbali kawula sak rombongan Raga Bathara Putra. Mugi-mugi napa ingkang dados nyat becikipun pemerintah Desa Gilang Ngunut Tulungagung dipun ijabah dening Gusti Allah ingkang murebeng kawusaya, Gusti kang murebeng dumadi minangka medalipun cok bakal minangka ingkang samu barange bumu sing dumpa kang kemulut ingkang sami kang danyo mangambar-angambar minangka Raga Bathara Putra mugi dipun paringi laris tanggapanipun, mugi-mugi dipun paringi lancar gangsar anggenipun anguri-nguri budaya Jawa, khususipun wontenipun kutha Senterewe, kutha Tulungagung, khususipun Dusun Gilang Tulungagung, Jawa Timur, Indonesia. Minangka Raga Bathara Putra Anjayeng Bawana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, nuwun. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Abdan damma fi ismillahi sholata daimata ila mamil mulkilahi iku boleh mewarnani kabeh ing pisan maca Al-Qur'an lan maknane kabeh ing pindho salat wangi lakonono kabeh telu pongkang saleh pompo polano Insyaallah Gusti Allah yang badani Raga Bathara Putra. Selamat tinggal teluk Kayu Parmai. Sudah ku pergi jauh ke
ilmu setiap waktu kan ku jadikan pembuluh rindu lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada kasih sayangku bertambah padamu air mata berlinang tak terangkan olehmu nantikanlah aku di teluk Bayur Selamat tinggal teluk Bayur Barabai aku pergi jauh di negeri seberang bukan mana cari ilmu di negeri orang bakal hidup kelak di hari tunggal selamat tinggal kasihku yang tercinta doakan agar aku cepat kembali ku bawakan suratmu di setiap minggu karena ku jadikan ku pembuluh rindu alam bayan tanganmu ku rasakan melodi dada kasih sayang ku bertambah padamu air mata berlinang antara kasih dan olehmu nantikanlah aku di teluk Bayur engkau bagai air yang jernih di dalam bekas yang berdebu sekiranya kotoran itu terlihat kesucian terlindung cuma cinta bukan hanya di mata cinta hadir di dalam jiwa biarlah salah di mata mereka biar perbedaan terlihat antara kita ku harap padamu dan terima